Oh ngeten. Ngeten. Kersanipun? Tesi jumenang. Wis sekedhap, Gus. Niki panitia ngersakaken supados wonten informasi. Nggih. Nggih menika dipun tariki infak sedekah. Ngeten. Tapi bukan nggih ganti amplop kita berdua itu bukan. Niki kotak infak kagem napa nggih Pak Lurah nun sewu? Oh ngapunten nun. Pak Lurah mon ditangleti ya bingung. Intinipun kotak amal jariah menika kagem perawatan lan kegiatan wonten ing Masjid Jami Bani Muhammad Zain. Lah tatos ceramah niku kan susah diduetaken. Susah. Nggih, dados karena paling... bukan pasangan. Susah. Loh, kalau yang kembar diaksikan pasangan, mudah konsepnya. Kita kan bukan pasangan. Jadi susah dikonsep. Jelas ketahui latihan rumin, gimana kok panitia harusnya menyiapkan wadah. Wadahnya meniko adalah tempat kangge latihan sak derenge. Dados matur kita niki walaupun wis biasa ceramah, ya tetep kedah dikonsep terlebih dahulu, Pak. Salim beto umat, beto jamah kathah. Mbok sampai salah niatkan malah dados repot. Pramila panjenengan dipunsuni ikhlas yang mana kagem memberikan sedekah jariah. Sa ikhlasipun panjenengan ngaten nggih Bu? Saestu niki bukan kangge kula kalian Mas Ulin, tapi menika kagem kegiatan wonten ing Masjid Jami Bani Muhammad Zain. Karena masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wong seneng sedekah iki kaya dene nandur wiji siji tukule pitu setiap tangkai mangke cabangnya 100 100 ping pitu insyaallah 700 tesi ditambah janjinipun Gusti Allah wallahu yudhaifu liman yasha. Gusti Allah bakal nambah jumlah pahala bagi siapa saja sing badhe seneng sedekah. Amin Allahumma amin. Niki badhe lagu selawat napa niki Gus? Badhe derek kula nampu kula derek jenengan. Ya kene wong wadon melu wong lanang ya ora apa-apalah. Pokoke melu. Ros, ngadanya Ros. Nggih. Derek kula nampu kula jenengan derek kula. Kita derek Kanjeng Nabi mawon, Gus. Oh, nggih. Ya ben bareng-bareng mlebu swarga kabeh. Amin. Amin Allahumma. Shalu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godong salam tepung kanji sing semangat jawab salam muga-muga bisa lunga kaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maring sawah numpak jaran negor kayu kayu cengkeh berkaeh desa Plunjaran panitiane ayu-ayu tur lenjeh-lenjeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'adzim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatidz, asatidzah
ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Ali Abdullah selaku pengasuh Masjid Bani Muhammad Zain ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Imam Syukur ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang tansah kula cadhong barokah doanipun. Dumateng panjenenganipun Bapak Haji Sunaryo ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang tansah kula mulyakaken. Dumateng sedaya para Rama Kiai para Bapak Kiai ingkang boten waget dalam sepat asma karimipun saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nunjing kang dahat kinormatan. Dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Wadah Selintang, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Danramil atau yang mewakili, Bapak Camat atau yang mewakili ingkang kula hormati. Dumateng sedaya para pangambating projo, para punggawa-punggawaning projo, aparatur pemerintah desa, Desa Plunjaran, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Adi Yulianto selaku Kepala Desa Plunjaran beserta perangkatnya yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kades, Bapak Ketol Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Plunjaran ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Nur Hayono ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng keluarga besar Masjid Jami Bani Muhammad Zain ingkang mugi-mugi sedaya keluarga besar jamaah Masjid Bani Muhammad Zain tansah dipun tetepaken islame, dipun tetepaken imane, dipun tambahi ihsane. Amin Allahumma. Mboten sepeda mateng jamaah sholawat saking Jogja pojokan saja. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah mahabbah, muka-muka tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng sedaya para tamu undangan, santriwan santriwati, jomblowan jomblowati, mbah kakung mbah putri sing joko-joko dan cepet rabi, sing perawan-perawan dan cepet datuk suami, sing tua-tua muka-muka podo cepet cepet entuk rejeki dan tindak haji. Amin Allahumma. Bapak Haji, Bu Hajah, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah soho inayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala ganti keparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa sehingga kita saged makempal wonten ing menika majelis saged bermuajahah bil wujuh dalam rangka pengajian akbar peringatan Isra wal Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama keluarga besar jamaah Masjid Jami Bani Muhammad Zain kalian keluarga besar Dusun Silulut ingkang mugi-mugi mawon menika majelis majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Shalawat saha salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fid dinni fid dunya wal akhirah. Allahumma amin Allahumma amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bu udan walladzina asyadu hubbalillah
Gusti Allah ngendika akan wong sing beriman adalah wong sing cintane paling kuat dumateng Gusti. Panjenengan sedaya karaya-raya rawuh wonten mriki, desek-desekan numpel-numpelan nganti sukune sikile kepidhek kancane ora krasa lara. Gara-gara lagi cinta. Ket wau pun kudanen nganti ora krasa sikile melar. Mboten krasa saya gara-garane lagi cinta. Rawuh kasik teng mriki padahal saking dalem dereng dahar, dugi mriki ora kebagian snack barangan. Ning mboten krasa ngelih gara-garane lagi cinta. Cinta teng sinten? Lho yo salah paham. Cinta kalih Kanjeng saking cintane warga Plunjaran kali Kanjeng Nabi ngawontenaken pengaosan niki rong dina rong wengi ora turu. Bayangkan damel panggung serapih niki setiap pojokan niki disetepless wah. Dan ketika kula mlaku mboten nyandungi napa niki mboten ilmu perjuangan niki. Damel tarub saamban-amban kados niki napa mboten serba ngangge agnia donatur. Background niku nganti kursi loro niki kula curiga nih. Kok rasa-rasa kaya nang pelaminan niku ngaten. Niki serba ngangge donatur, serba ngangge agnia dan harus betul-betul antara kerjasama lan guyub rukune warga masyarakat. Panggunge duit, backgrounde duit, sound systeme tarupe seneke grup kosidae mumpuni niki serba ngangge keguyub rukunan warga masyarakat Silulut Plunjaran. Tepuk tangannya buat panitia dong. Sing keprok utangnya lunas kabeh. Niki ingkang dipun ngendikaaken Kanjeng Nabi, laisal ghinna an kasratil ardi walakinnal ghinna ghinan nafsi. Sing diarani sugih niku dudu saking akeh bondo, dudu saking tingginya derajat pangkat, tapi sing diwastani sugih menurut Kanjeng Nabi wong sing paling ayem uripe, wong sing paling tentrem atine. Insya Allah panjenengan sedaya sing rawuh wonten mriki malah-malah makom derajate panjenengan lebih mulia ketimbang mumpuni. Jamini mawon mboten napa-napa. Kula ulang. Insya Allah makom derajate panjenengan lebih mulia, lebih dhuwur, bakal lebih tinggi ketimbang mumpuni. Sing banter mawon utawa napa-napa. Kula ikhlas. Kenging napa kok malah makom derajate panjenengan lebih mulia ketimbang kula? Soale panjenengan rawuh wonten mriki tanpa rasa pamrih. Malah kelonge duit akeh. Nggo bayar bensin, bayar rombongan, durung anake njaluk cilok, njaluk pentol, njaluk es, tuku tiker, tuku kelasa. Ngajine ngadeg kudanan lemprakan kudanan ra keduman snack maning. Niki sing kula maksud makom derajate panjenengan malah lebih mulia ketimbang mumpuni. Kenapa lebih mulia ketimbang kula? Lah kula dugi mriki kan jelas ana sing ngamplopi. Mungkin bisa jadi niat sucine panjenengan malah lebih tulus ketimbang kawula. Maka niat suci nih panjenengan jangan dikotori hanya dengan kepingin meriksani mumpuni karo ulin, jangan. Ampun dikotori dengan hal itu. Karena rawuh panjenengan sedaya wonten mriki kudu gedhe syukure. Dipun paringi nikmat sehat panjang umur, nikmat iman, nikmat Islam. Alhamdulillah kita sampun mlebet ana ing wulan ro. Ramadan.
Ramadan. Wulan Rajab Yusartina. Nongor dewek. Banter. Salah. Nembe Rajab be tanggal 13 wis gugupen Ramadan. Maka kula mundhut tanggene tanbihul ghafilin. Ugi kula mundhut tanggene duratun nasihin. Sakjane kathah kitab ingkang menjelaskan mulyane wulan Rajab. Tapi ternyata Gusti Allah ngendikaaken satu tahun ada 12 bulan. Tapi di antara 12 bulan wonten sekawan sasi ingkang istimewa. Sing tiga gandengan, sing setunggal rada misah piyambakan. Sing tiga gandengan bulan Dzulqa'dah, yang kedua bulan Dzulhijjah, yang ketiga bulan Muharram. Dan yang keempatnya sing rada misah piyambakan gene ku wulan Ramadan maning. Wulan Rajab. Sekedap-sekedap. Mriki nek mastani Rajab niku Rajab napa Rajab? Rajab. Oh Rajab. Pantesan yo ngomong ro kene jawabe madon mawon. Rajab niku terdiri dari tiga huruf. Gene ku huruf ra, jim, ba. Rajaba. Niku ngemu makna piyambak-piyambak. Ra menika bi makna rahmatullah. Napa? Tulis. Bu. Assalamualaikum. Yang belakang sana halo. Masya Allah, masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Pantesan panitiane pucet. Sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah. Sami ngasta buku napa mboten? Jare niat ngaji ora gawa buku. Ya wis ora apa-apa, tak takon karo wong lanang-lanang. Bapakku. Bapakku. Assalamualaikum. Bapakke sami ngasta buku napa mboten? Mboten. Mboten pulpen napa mboten? Dalam niki tanglet saestu lho tenanan, Pak. Ulangi-ulangi. Bapak e ngasta buku napa mboten? Mboten. Mboten pulpen napa mboten? Mboten. Pundi pulpene? Dalam kejagongan. Niki. Lho ngaji kok mriko-mriko. Ya wis, sing mboten ngasta buku pulpen mboten napa-napa. Niki berarti ngajine ngaji kuping. Ning sinasa ngaji kuping sak mangke kondur saking mriki aja dadi wong tulen metu terus kelalen. Rajaba, Rajab terdiri dari tiga huruf. Yang pertama ra bi makna rahmatullah sing artine welas asih kasih sayangi Gusti Allah. Huruf yang kedua teng tengah-tengah gene ku huruf jim. Bi makna jurmul abdi. Napa? Jurmul abdi niku artine dosane kawula. Mula pungkasan huruf ketiga gene ku huruf ba. Bi makna birullah. Napa? Artine kebagusane Gusti Allah. Masya Allah, maknane Rajab meniki pun luar biasa. Monggo dipun telah sareng-sareng. Ternyata jimen iki Gusti Allah ngersakaken menghendaki teng tengah. Bi makna jurmul abdi sing artine dosane kawula. Lah dosane niki teng tengah-tengah diubengi kali rahmate Gusti Allah, diubengi karo kebagusane Gusti Allah. Sing jenenge barang diubengi kan suwe-suwe dadi mumet.
Lah karena mumet nikilah durdosane kawula saged ilang niku nek ditanduri karo amal kebagusan, ditanduri sehingga dipun rahmati kali Gusti Allah. Maka wulan Rajab niki kula panjenengan sedaya dianjurkan dikatah-katah gone nandur amal soleh sampai-sampai ketika Kanjeng Nabi Isra wal Mi'raj, Kanjeng Nabi kepanggih kalian Nabi Ibrahim alaihis. Ternyata Nabi Ibrahim ngendikan kalian Kanjeng Nabi, "Ya Muhammad, iki wulane wulan Rajab. Amangka silakan panjenengan lan sak umate padha nandur tandurane swarga nggih menika baqiyatus shalihah." Subhanallah walhamdulillah wala ilaha wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sareng-sareng subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala quwata illa billahil aliyil azim. Sabina mali subhanallah wala haula wala quwata baqiyatus shalihah subhanallah. Wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sabina mali subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala quwata illa billahil aliyil azim. Shallu ala nabi Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Ngene iki sing duki nembe orjene tok dados kengetan biyen niku pernah kula disuwun kali panitia jajal mumpuni gone ngaji kuwi satu set karo grup kosidae. Kula nggih gadah grup hadroh grup rebana kosidah gambus. Tapi kan personile kadah. Vokalise estri-estri. Jenenge wong wadon arep tampil nggih ngangge bedak, ngangge kincung, nganggo ide palsu. Lah kula pun dugi teng lokasi vokalise dereng dugi jebule gara-gara idepe keri. Sing akhire kula nek disuwuni mumpuni satu set kali grup kosidah dalam mangsuli Pak panitia, monggo sing kosidae saking desane panjenengan kemawon. Wong sak deki hampir setiap masjid wonten rebana, setiap musala gagungan hadroh. Napa mali saking pemudanya niki malah niki luar biasa lengkap. Ono angklunge, ono kendange, ono apa kuwi? Dream. It's my dream. Dreame barangan angklung. Tepuk tangan dulu dong buat pemuda kita luar biasa. Sing keprok uli duit 27 juta. Amin. Go ziarah Mekah Madinah. Amin. Dados Bapak Haji Bu Hajah. Lanjut meleh nggih Bu. Nggih. Lekin jalan wis nunggu-nunggu banget kapan mumpuni duet karo Ulin nggih ketara. Nggih. Dodo. Niki niki Bu. Kula yo heran niki. Lagi rame sangat panitia teng pundi-pundi niku ngersaken kula keng duet kali Ulin. Wau dalu, harusnya kula wonten ing desa Tambak Sari wonten Gedung Reja Kabupaten Cilacap. Nggih sami wis rame beritane mumpuni duet kali Ulin. Ning ternyata dereng dugi acarane
mpun kawit wingi pengajiane dibatalaken. Tidak diizinkan oleh Satgas Covid Kedung Reja, Pak Kapolsek, Pak Camat, Pak Dan Ramil tidak menghendaki. Gara-garane sepindah teng kutha lajeng teng ampahan, sehingga masyarakat menika sing rawuh mesti yo ngeten niki kathahe. Padha empot-empotan kepen weruh mumpuni karo ulin. Nah, jenengan kudu bersyukur. Panitia Bani Masjid Jami Bani Muhammad Zaid niku nyuwun izin kali kecamatan niki diizini. Hanya tenggene wadah selintang nih, Kapolseknya luar biasa, tepuk tangan dong. Pak Camatnya luar biasa, saged ngumpulaken jamaah sak meneh kate pating crongo. Ge, mula jangan disia-siakan. What is a pating crongok? Pating crongok is a pating delongok. Kok delongok ya apa? Kasar banget bahasane. Mula niki ngajine sing fokus rumiyin. Make nek titi mangsane duet li duet, Bu. Duet pengajian ki ora duet kaya nyanyi. Nembang nyanyi wis ana pakeme. Ting pundi-pundi lagu niku yo niku mon sing dibeto. Tapi ceramah niku nggawa umat, Pak. Mboten sembarangan. Nek mu ngarah gebiare tok. Sinten-sinten panitia nggih kepingine seperti itu. Ning sing diduetaken niki sinten lan sapa? Lah sing diduetaken iki sing jarene diarani mubalik dan mubalighah. Nek wadon karo wadon rapopo, Pak. Niki lanang wedok sama-sama lajeng durung nikah kabare kaya ngapa? Dalam menjodoh. Kawit kapan jenengan mengambil peran Tuhan? Kok dadi mak comblang jodok-jodokna? Kula kalian Mas Ulin niku satu jurusan. Nggih niku napa sami-sami nderek belajar. Ana belajar ini. Belajar berjuang. Kenapa belajar? Karena tesih santri. Mula kok nek dituk-tukaken. Lagi ra dituk-tukaken wong teng YouTube akeh sing matuk. Sing ngetuk-ngetukno sapa ki? YouTuber-YouTuber kowe. Weh, tugase tukang ngetuk-ngetukno. Lho nek mung sekedar lagi ceramah gak popo. Delalang jenenge kiai niku kan kudu up to date. Tudet niku apa sing lagi viral kirane iso ndadekno masyarakat seneng ngaji mongko digawa ana nembang bersyukur kepada Allah ku telah dipertemukan. Dilalah niku lagu dibeta teng kene pengawasan pernikahan. Yo ora ngerti Mas Ulin gawa lagu niku, aku gawa lagu niku. Komunikasi mon jarang lah teng YouTuber niki dituk-tukaken niki. Kiai kula protes, Pak. Mung kula niki tesi ngaji, tesi ta'alung. Kiai kula protes, mumpuni ora patut banget awakmu ki nembang lagu ngono niku mesrane banget karo Ulin. Ketemu ning endi? Yumpu. Saya enggak ikut-ikutan, Kiai. Saya ini ditegur sampai-sampai, maka saumpamane mangke panitia tetap menghendaki kula duet kali Ulin nggih paling ngarah 5 atau 7 menit kemawon. Kurang. Sing penting kula ceramahe sak jam, Mas Ulin sak jam. Plus tambah 7 menit dadi 2 jam 7 menit. Lho nggih, niku bagiane wis dhewe-dhewe. Pramila ya kula panjang sedaya kudu mangertosi. Ku Mas Ulin malah wis rawuh urung sak jam aku. Serah apa-apa lah. Resiko iki ditanggung mumpuni niki.
Wis donga rocap rumiyin nggih? Donga rocap nggih? Shalu ala Nabi Muhammad. Ahlan wa sahlan bi khuturiku Mas Ulin. Sugeng rawuh wonten ing kene Si Lulut. Plun jaran. Menika Bapak Lurah sebelah pun tipe Lurah. Ah, Pak Lurah kalian Pak Ketua Panitia. Niki dalange sanes Mas Ulin. Dalange Pak Ketua Panitia niku sing ngangge jaket kulit. Sing menyebabkan datangnya saya bareng karo Mas Ulin Nuha. Tepuk tangan dulu buat Ketua Panitia. Nembe ana pengajian di sing soti ya nembe ana iki. Yakin ning Si Lulut tho. Ki sing di sing soti ki sapa? Mumpune karo Mas Ulin kok di sing soti barangan ki. Model wis sakniki ngajine rasah werna-werna. Kula sumerep Rama Kiai beliau sesepuh menika krasa lungguh wonten ing ngandhap. Saking nrimakakene niki panggung teles tetep dilungguh teng Pak Kiai. Mergo mboten kebagian kursi palenggahan. Kula mriksani para sesepuh ki Pak Lurah wonten ing ngene plunjaran, kula kemutan karo pisang. Pisang cara nggen kula Cilacap diarani gedhang. Cara mriki? Masih sedulur kula kali jenengan. Gedhang kawit epek-epekan paling nginggil ngantos dumugi ngandhap niku cara nggen kula Cilacap diwastani gedhang setundun. Cara mriki napa, Pak? Sami. Epek-epekan paling nginggil niku cara nggen kula diwastani gedhang tadah udan. Cara pelunjaran? Pada maning. Ya Allah. Jangan-jangan jodoh aku malah karo wong plunjaran. Gedang sing tadah udan niku epek-epekane paling nginggil. Ana udan gelem kudanan disit, ana panas gelem kepanasan disit. Mulane gedang tadah udan nilai ajine dhuwur, didol payune lar. Kurang kompak. Ulangi-ulangi, si sebelah kono. Serasa mentelangi Mas Ulin mawon. Mengkono wayahe duet tenang mawon, tenang. Dalam-dalam. Maskere mangke. Niki sudah jadi protokoler kesehatan. Yang boleh buka masker sing lagi ceramah tok. Sing leone aja dibuka maskere dhisik ben penasaran. Tak ulang. Epek-epek kan sing paling nginggil diwastani gedang tadah hudan. Ono hudan gelem kudanan disit, ono panas gelem kepanasan disit. Mulane gedang tadah hudan nilai ajine dhuwur, didol payune. Diwekno tanggane atine sen. Dipangan dhewek wetenge wer. Gedang tadah hudan. Semanten ugi kali menungso. Kerso gayuh, kerso priatin, kerso rekoso. Mangke nilai ajine dhuwur. Jane ana pangandikan manjada wajada sapa wangi sing temen Gusti Allah bakal temen. Nanging ternyata nek menungso kok kerso usaha, kerso priatin. Contoh Pak Kiai. Sebelum disebut nas asmane onten titel kiai sak derenge. Untuk mendapatkan titel kiai niku mboten sembarangan, Pak. Liane bali sekolah podo dolan, Pak Kiai kerso ngaos madep kali kiai. Sing liane podo plesir, Pak Kiai kerso ting pesantren. Ning pesantren tesi poso. Poso mangan, poso turu, poso melek, poso dolan, poso plesir, plus poso pacaran. Longge, Pak Kiai pasuryane ganteng. Wong wedok jelas kata sing seneng. Tapi karena kepingin gayuh dados gedang tadah hudan, yo kerso priatin rumiyin. Panitia hari ini kepingin nekakno mumpuni kali Mas Ulin. Lho niki nggone gayuh luar biasa.
nyuwun izin kali kecamatan apa ora duit, Pak? Damel pengajian semeriah niki napa mboten perjuangan, tapi kemutan kepengin dadi gedang tadahudan, kepengin sukses yo kerso gayuh. Nah saniki mau ganteng-ganteng wis padha adus panitia. Kawit wingi nganti ora adus dilakoni. Loh, gawe niki panggung sampe rong wengi ora turu, kesele luar biasa, tapi karena kepingin dadi gedang tadahudan, kerso rekoso, kerso prihatin. Pak kepala desa sing singgote koyoyot bayem. Pak kepala desa, beliau dados lurah memang karena dipilih oleh warga masyarakatnya, tapi untuk mencari suara golek biting niku yo akhlake kudu sae teng masyarakat. Kepingin dadi kepala desa, kepingin dadi pemimpin, kok sekolahe ora temenanan, gayuhe rekoso ora gelem, yo ora iso dadi kepala desa. Tapi karena beliau kepingin menjadi teladan, yo isi mimpin keluarga, yo mimpin kali masyarakat, maka dari sejak awal beliau dados larenem teng mriki yo perjuangan akhlake sae, mergo napa kepingin dadi gedang tadahudan. Mula dadi menungso sing manfaat kaya gedang tadahudan. Lho Mas Sulinuha, yo dadi dalang yo dadi mubaligh. Antuke belajar niku yo kawit cilik. Jenengan mboten nate mriksani nggone latihan dalang niku. Kawit ngisat tekan subuh, kawit ngisat tekan subuh, isuk mangkat sekolah, nggone belajar prihatin tenanan. Mula wis dadi dalang yo dadi kiai, gedang tadahudan. Loh, aku wis duwe hak ngomong ngono kuwi. Mas Sulin nembe 20 tahun, aku wis 26 tahun. Lahire disita aku ngarang. Ora masalah. Pamane kalah ganteng ora apa-apa, tapi kan kalah tua. Ora masalah. Kula kawit alit dalang, kula kawit cilik wis ceramah. Ya padha-padha berjuang. Lah ngene kan masa aku cerita wake dhewe kan rapas. Ya sing tak critane sing pentolan-pentolan. Gedang tadah. Aja dadi gedang betiti. What is a gedang betiti? Becici. Carang kene apa? Becici. What? Becici. Be? Becici. Kawit kapan wadah selintang ketularan wong Cina? Becici. Oh, nek cara Cilacap betiti. Cara mriki? Gedang becici adalah gedang sing epek-epekane paling nangisor dhewe. Leres. Ono udan ra gelem kudanan, ono panas ora gelem kepanasan. Mula gedang becici cilik bae. Brentelen kunteten nilai jine asor didolora diwekno tanggane dikira ngenyek walaupun sing maringi gedang adalah Pak Lurah Adi, tapi sing diparingaken gedang becici yo tanggane batin. Ya Allah, abong kebangetan Lurah Adi. Dume lurah ku awe gedang model betiti. Becici. Dikirane aku rakyate ra setu ku gedang sing apik apa? Mesti tanggane batin. Karena napa gedange gedang becici? Nilajine asor didolora. Diwekno tanggane dikira ngen. Timpakna wedhus-wedhus ora doyan. Mergo napa? Gedang becici nilajine asor. Menungso kepingin sugih kok ora gelem nyambut gawe. Cara mbiyen kula ning pesantren diwastani jununun fununun. Wong edan kuwi werna-werna. Kepingin mlebu swarga ora gelem salat jamaah, jununun fununun edan. Kepingin dadi kepala desa ning masyarakat akhlake ora apik, jununun fununun edan. Kepingin ahli fikih kanthi wicara, ora gelem ngaji ning pondok,
diwastani jununun fununun edan. Kepingin dadi wong sukses ora gelem kerja jununun fununun. Dadi kepala rumah tangga mau ngarep-arep BLT karo PKH. Blompong blompong kedadar kedodor lembarak lembur kaya petelesan kotor. Lagi wong rumah tangga dan lebih sugih sing lanang be akeh wong wedok wani karo wong lanang kok sak ganteng-gantenge banser nganggo seragam sentak nang sing wedok langsung lemporok. Sak ganteng-gantenge lurah pelunjaran sentak teng sing istri yo langsung kisut yo dompet bodol. Mula nek kula dituk-tukaken karo masulin yo ora iso, Bu. Lho masa tukang ceramah bojo karo tukang ceramah dina-dina rebutan mic. Lho delok nek kok tangane masulin sono cincine, wis ana sing duwe. Delok tanganku. Nah, tanganku bersih ki durung ana cincin melingkar. Dan belum ada janur kuning melengking. Melengking apa melengkung iku arane? Nah, nek masulis cincinan iku. Ki mawi dicopot barangan kan. Kan dadi akhire mencurigakan. Shalawat ala Nabi Muhammad. Aja dadi gedang pecici. Dadi wong lanang kudu semangat, ikhris ala ma yang fa'uka wasta'in billah wala ta'jis kata Nabi. Semangat gayuh barang sing manfaat, wasta'in billah nek ana masalah njaluk pitulungane karo Gusti Allah. Sing paling penting wala ta'jis. Aja males, aja mbeler, aja keset, aja kebluk, aja nglalu, aja welu. Wong lanang gedadar kedodor lompang plompong. Apa meneh kok wong bobojonan lebih sugih sing wedok? Sing lanang ra gelem kerja nyambut gawe mesti sing wedok ngomong nyelak utak. Pak, sampean dadi bojone aku rasa kaken polah lah ya. Sampean bojo karo aku kan modal kolor-kolor tok. Wong lanang dingaten niku aken karo wedok nlongso mboten, Pak? Nelongso bapak enjabe modal kolor-kolor tok tapi kan ono isine. Akhire tukaran dina-dina. Mula dadi menungso ya gedang tadah udan. Modele senenge ono buntute. Sawer dhisik sawer. 100.000. Ya ora mung 100 wong pirang-pirang kok mung 100. Gak level nyawer satu aku. Mas Sulin wis ketar kedir. Ula Mas Sulin gawa orjen dewek men ora nyawer. Iya. Kewenangan. Ora-ora jenenge wong sedako ya ora dipamer-pamerno. Aku ya udu pamer mung gawe bungaeh mawon kali grup kosida. Apa ki jenenge? Lawang Sari maju mapan. Maju? Mapan. Maju mawar. Maju mapan. Oh, maju mapan. Ora mapan terus maju tapi maju di nembe mapan. Wih, mantep banget. Iki kaya-kayane semboyane panitia. Pokoke nglamar mumpuni dhisik nglamar ulin. Sing penting maju masalah mapan ning kombur iki. Shalawat ala Nabi Muhammad. Dadi gedang tadah udan. Ojo dadi gedang be. Wis dadi gedang tadah udan, ojo nganti dadi gedang kluthuk. What is a gedang kluthuk? Gedang kluthuk is a gedang sing akeh klentenge, you know. Inggih cara nggen kula klentheng, kon kaya randu nika. Kaya klentenge randu wiji gedang kluthuk. Cara mriki napa? Yes, gedang kluthuk is a gedang sing akeh wijine, you know. Yes, I do pakdel. I know.
Gedang kluthuk. Mergo gedange akeh wijine, walaupun sing tadha udan tetep nilajine asor. Gara-gara kata klentenge didolora. Diwekno tanggane dikira ngen. Dipangan dewek malah kebebelen. Ya iso dipangan sih, tapi kan ngerepoti. Nyam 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 fuh. Nyam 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 fuh. Ngerepoti. Paling gedang kluthuk ya dirujak. Potong-potong, lebokno lumpang, lomboki uyahi gribebek nganti ajur kumur-kumur. Durung tekan ning neraka, ning dunya wis ajur kumur-kumur. Gara-gara gedang kluthuk akeh klentheng. Wite gedang kluthuk yo nggo goletan ngomong. Malah digoleti namang wis ulin, arep go nanggap wayang. Wite gedang kluthuk wancikan-cikan wayang. Apa malih wayange wayang buta? Buta apa buta? Apa malih wayange wayang buta? Dalang ngulin ngene nang jebna semakin mantep muak jelug. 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 Burung tekan ning akhirat ning dunya wis disiksa. Gara-gara gedang kluthuk akeh klentheng. Bedogole gedang kluthuk yo nggo goletan wong. Tapi bedogol gedang kluthuk go geletan ngomong arep go pandek jadi wong gawe jen. Durung tekan ting akhirat ning dunya wis dibakar gara-gara gedang kluthuk akeh klentheng. Padha kali menungsa. Nek menungsa wis dadi gedang tadha udan tapi atine akeh klenthenge. Kata Imam Al-Ghazali, la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Niki sanes makna lafdi, tapi niki makna maknawi. La yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam hatinya manusia apabila atine menungso akeh kelenteng. Apa kelentenge menungso? Sifat sirik, iri, dengki, pamer, sombong, gemedhek, kuminter, kementus, sumugi, kumayu, gumagah, mbethithil, kucren, jelantir, bakhil, kaya upil, kudanil. Kuwi kelenteng niku, Pak. Pelit, mbethithil, Masya Allah. Politike wong pelit niku luar biasa, busuke luar biasa. Biyen kula kemutan pas lagi umur 8 tahun kelas 3 SD kula dados bakul es lilin keliling. Liyane taun 2003 es lilin niku regine 100 perak, kula adole 200 perak. Kenapa lebih mahal? Karena es saya berkualitas tanpa sari manis. Mutlak pakai gula jawa tiap hari bervariasi. Ono es kacang hijau, es degan, es kelapa muda, es mutiara, es roti tawar, sampai es rujak kula damel es. Akhirnya ono nini-nini nggawa putune, putune gedros. Bah, es rujaknya mumpuni, bah. Bae jawab, ora usah toko es mumpuni. Ono rujak di es, ya mlekiki. Jarene mlekiki, Bu. Saya merasa tertantang hati niki. Nyong buatin ki wong durung pernah nyicipi. Karena saya tertantang tak pundut es rujake kula kula matur, Mbah. Niki es nggih putune jenengan. Ora usah bayar, gratis. Karena putune melas, jaluk es mawon kawit wau ora ditukok-tukokne. Monggo nyicipi es. Warang wurung ninine melu ngenyot. Kuwi politike wong pelit busuke luar biasa. Pirang boro dhek tuku nglarisi, bukannya dhek tuku malah nyidro nyajat ben digratisi. Wong pelit tuku tahu ning warung nyebeli banget, Bu. Sananane tahu kabeh dipenceti. Nanti bakule takon, Bu, kowe tahu dipenceti ben ngopo? Lagi dipilih di tahu sing paling lemu. Bareng wis nemu tahu sing paling lemu tukune mung rong blindi. Dimasak kenanggo seminggu. Dimodel semur-semur tahu ben isuk munyapno sego putih ditempel antuk kering tahu tul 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 kenanggo seminggu. Ki politike wong pelit. Mula wong pelit gak mungkin bisa ikut organisasi. Wong pelit ora betah ning gone organisasi. Karena apa? Di dalam tangannya gak bisa nih organisasi maju. Nembet melu melu selimatan larasida lah jebule muslimatan isini urunan to mundur rasida.
hari melu fatayatan lah jebule fatayatan seragam tuku mundur rasito kali meru nanggene masjid Bani Muhammad Zain melu acara yasinan mundur rasito lah jebule sing kepanggonan yasinan kon awe wedang mundur mboten sioski politike wong pelit maka namanya wong pelit gak mungkin bisa melu dadi panitia pengajian karena panitia pengajian hanya orang-orang pilihan sing urun seneng sodako malah gelem tombok tepuk tangan dulu dong pemali panitia pengajian Muhammad Zain mriki masjide ngundang mumpuni bewi selarang ketambah nulin pirang puluh juta bae telas ora percaya takon karo lurae siapa sing tombok yo lurae rencana badai pinten periode Pak Lurah badai pinten periode tiga ya Allah orang umani lurae bila ngendika saya tergantung masyarakat nek Allah menghendaki mesti ya masyarakat jelas saya milih pramila wis dadi gedang tadah hutan muka-muka sing manfaat kangge masyarakat Pak Lurah bisa berkahi kalau masalah betul barokah kangge masyarakat Pelunjaran amin Allahumma jam 11 iku du politike wong pelit ngarang iki nembe ana iki pengajian jamaah ngarani kiyaine pelit iki nembe ana yakin wong silulut tok tujuane kene mboten diarani si lilit tapi si lulut niki dudu masalah pelit Pak jenenge sing tua kan kudu lebih bijaksana maaf lho, niki saya akan membeberkan rahasia negara orang mantep ki rahasia negara Pak Lurah tindak gubu kula kalian Pak Ketua Panitia niku nyerewoto what is a nyerewoto? Ngusel-ngusel harusnya saya pagi ini tidak ngisi teng mriki karena sampun kedisitan rumin dari satu tahun yang lalu lawanten kecamatan Bulu Temanggung. Niki teng mriko, Temanggunge Temanggung Bulu. Mriko prokesnya lebih ketat. Maka saya teng mriko digandaki jam 1 siang niki pun naik pengajian. Dari sini ke sana sekitar 2 jam. Aku wis buka Google Map ora usah mawi ngedem-demi aku. Ampun buka Google Map perjalanan 2 jam apa mali wadah selintang jalannya berliku-liku dan berkelok-kelok durung tuki merikone oh enak oh dari sejak kapan iku dalan berliku-liku enak niku ya mula saking mereka kula pindah wonten Bulu Temanggung saking Temanggung makin dalu teng kecamatan Temanggung dados niki sudah dari 1 tahun yang lalu antuk yang lamar ngaji maksudnya jenengan ki salah pahaman terus kawit tau lamar ngaji nih mumpuni sudah dari 1 tahun yang lalu Pak Lurah jujur kemawon kalian Pak Ketua Panitia rodo telat ngundang kulo ning beliau karena saking kepingine mengetukan ya apa menjodohkan wis ngono kuwi lah jenenge menjodohkan menemukan ya ora ya apa menjodohkan ki apa kelaku kukur-kukur bae nuwun sewu Gus niki pun dipun persilahkan jare panitia kepingin meriksani mumpuni duet bareng karo Mas Ulin saku tak jagong sebelah kene lah ora penak aku masa kato ngaduk mawon telepon ditakan nih kok biar ngapa gian deki sanes duet tapi gentenan pangapunten
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwata illa billah. Kamin fiatun qalilatun ghalabat fiatan kasoratan biindillah, wallahu ma'as-sabirin. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa sami'ul basir. Amma ba'du, hadratul al-mutarram wal mukarram ingkang kepareng somo rawuh ngersanipun para alim kiai ingkang tansah kula tangdimi. Ngersanipun para masyayikh, para muallim murabbi, ngersanipun bapak kepala desa wonten ing Blunjaran sedaya perangkatipun. Lan ugi ingkang tansah kula hormati seganap jajaran kepanitiaan wonten ing Silulut Blunjaran Wadas Lintang. Dan juga ya, beliau. Siapa ya? Yang saya banggakan dan yang saya cintai. Loh, kan sesama Cilacap. Iya. Beliau punyai mumpuni yang saya hormati dan sedaya rombongan tansah kula hormati para rawuh hadirin hadirat rahimakumullah. Allahumma kan diucap sareng-sareng alhamdulillahi rabbil alamin. Nanti selawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan bincang wonten yaumil qiyamah. Allahumma orjene ditata. Orjene ditata, dadi ngajine rada gayeng lan rada anget. Allahumma amin. Kula mboten wantun matur napa-napa. Wong nyatane wis sampun dipun ngendikaken sedaya kalih panjenenganipun Bu Nyai. Wong Pak Kyai ajodone. Kulo namung nambahi sekedhik pangapunten tentang betiti, becici, becici, nek gedhe maning becucu, becici. Artinya tidak ada orang yang akan mencapai kesuksesan tanpa lagu priyatin. Cara gedangi becici. Kowe manggon nang isor ngendikane ora kepanasan ora gudanen isine mung leha-leha tok. Kalau jenengan perhatikan orang-orang hebat di Indonesia, tidak ada orang sukses yang tanpa lagu priyatin. Tanpa lagu priyatin terutama ndonga di malam hari. Nek cara bahasa Quran adalah wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahaha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Niku wong sing ngengken hawa nepsune, ngempet hawa nepsune, fa innal jannata hiyal ma'wa. Maka kalau cara wayang wong sing gelem priyatin puasa, fa innal jannata hiyal ma'wa, swarga panggonane jannata, cara wong Jawa ngananane janoko. Wong-wong sing gedhe priyatine wa minal laili fatahajjan bihina wiladallaka asa ayam ba'daka rabbuka maqaman mahmuda. Al-qalbu mutayyam bi'ta'an nabi wa sallallahu wa sallam ala ta'an nabi nabi nal musharraf nabi nal mukarram ta'al arabi ta'al arabi al qalbu mudayyam bi'dha'an nabi
wa salla wa sallam ala dhahir nabi nabi nal mukarram nabi nal musharraf dhahir arabi dhahir arabi sallu ala nabi muhammad. Oh nggih, nggih, nek cara Mbak Mumpuni sampai ajal menjemputku ku selalu mencintamu. Nggih. Jare kon duet. Sampai ajal menjemputku, ku selalu mencintamu, menyayangmu, engkau tulang. Tulang punggung, tulang rusuk. Malah ini sampai ajal menjemputku, ku selalu mencintamu, menyayangmu, engkau tulang rusukku. Kudune dijawab Mbak Mumpuni. Diki katose laku rada sensitif, Gus. Jangan, jangan lagu niki, Gus. Sing liyane sing. Hingga di surganya Allah, ku ingin bersamamu dan menjadi bidadari cintaku. Ya thayyibah, ya thayyibah, ya dawal istaghna lik wal hawa nadana wal hawa nadana wal hawa nadana. Ya thayyibah, ya thayyibah, ya dawal ayana istaghna lik. Bungkuk bilkia milukhari ya Umar yukadim di Umari wa kala Sayyidi Osman Sayyidi Osman Sayyidi Osman ya istaghna lik wal hawa nadana wal hawa nadana wal hawa nadana ya Ali ya Nabi Talib minggumut masdarul mawahib ya Qura Ajib indakum afdalul ghilmana afdalul ghilmana afdalul ghilmana ya taiba ya taiba ya dawal ayana istaghna li Allah Allah Allah.
صلوا على النبي محمد ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن بعثك ربك مقاما محمودا. Kiai kenang apa priyatine wong Jawa, jere wong Jawa kepengin kelawan gayuane kasembah dan terlaksana adalah kon pada mangan longan turu longan. Udu longan amben dipangan udu, mangan longan mangane dilong serono seneng puasa priyantin, kebar kue turune dilong kanti melek tengah wengi mergane doa di malam hari rata-rata dongane lebih cepet dijabah karo Gusti Allah. Allahumma bu tak paringi logika kenang apa dongane malam hari lebih cepet dijabah karo Gusti. Ibu nanti pinara tindak teng makam Sunan Kalijaga atau makam wali sanesipun sampun nanti ziarah wali sampun. Perhatikan rata-rata makam wali, rata-rata makam aulia niku kathah wong nyuwun sedakoan dalam tanda kurung beng memis. Gini bang, gini. Ibu sampai lokasi makam kok siang hari pengemisnya kathah pirang-pirang akeh saingane. Tapi kalau malam hari jam 1 jam 2 malam pengemisnya ora akeh wong liyane pengemisnya pada iya. Ibu turun dari kendaraan, dari bis atau dari nopo kendaraan sing awan-awan pengemisnya merek kathah duite 10.000, pengemisnya wong 10 sak pengemis kebagen 1.000, 1.000, 1.000, 1.000, 1.000 olie ora akeh tur suwe mergane dadak ngantri. Beda kalau malam hari liane pada turu ana pengemis loro gelem usaha gelem priatin pengemis loro jam 1 malam jam 2 malam ora kesaingane wong loro mereki bapak ibu duite 10.000 bagi wong loro sak pengemis kebagian 5.000, 5.000 olie lebih cepet hasil lebih kadah mergane langka saingane. Ibu gali Pak Lurah, ayo masyarakat vaksin demi kesehatan kita bersama, taat aturan negara. Oke, sampai ke puskesmas ibu divaksin, wong langka saingane ceplus divaksin 5 botol. Wong nyatane orang ana saingane oli lebih cepet tur luwih akeh. Tapi kalau banyak saingane suwe turun datang ngantri kebagene sendring ora akeh. Wong nyatane pirang-pirang zai. Ngane kenang apa ndungu di malam hari doane lu cepet dijabah karo Allah. Wong nyatane ndungu di malam hari rata-rata niku langka saingane wong liyane padat. Ibu nyuwun ipun dongan adanya ros nuwun sewu masyarakat wontening sinulut wontening plun jarang wadas lintah ndungo nyuwun kar Allah niki wulan wulan Rajab hasil Kanjeng Nabi Isra wal Mi'raj adalah salat sing 5 waktu. Begitu pentingnya salat nganti menungsa oli tiket swargane gara-gara perkara apik orane perkara salat. Buka kitab ngukuduli jen dijedu diterangkan wong sing paling gampang swargane wong wadon. Wong sing paling gampang swargane niku wong mum wong sing gampang swargane niku wong wadon. Mulane umpama besok gemien jamane kula petang bulan utawa sinang wetengi biung kula kan lahir niku 6 bulan 8 dina premium apa prematur kula lahir di siti liyane mergane nang weteng sumuk kula metu disit. Lah umpama nalika rumiyin kula angsal request karo pangeran, ya Allah
umpamane kula teying request karo pangeran kula jan kepengin wonten napa. Wah, nggih nggih nggih. Nah, saking katrahe tiyang oksigene berkurang, mbelumpelang. Han. Supados lenggah mawon Pak Ngring. Wonten ing dalem mawon Bapak nggo Mas Banser. Nggih. Nggih. Pun, bisa dilanjut? Miki kutu lama miki. Wong sing paling gampang swargane niku wong wadon. Nganti oleh-olehe Kanjeng Nabi anggenipun Isra wal Mi'raj adalah salat sing limang waktu. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Asalkan wong wadon nang silulut cekelan telung perkara penjenengan gampang suwargane. Sing pertama apa mas? Salat fardhuha. Salat fardune apik. Nomor loro penjenengan wong wadon gampang suwargane, nomor loro adalah wa shommat syahruha. Puasa Ramadane mantep. Nomor telu adalah jenengan wong wadon gampang swargane, asal nomor telu adalah wa ata'at zaujaha, karo wong lanang sing pada manut, karo sing kakungkon pada bekti, karo bojo sing pada taat. Siji salat fardhuha, ibu teng silulut salate apik. Nomor lorong insang Ramadan wa somat syahruha, puasa Ramadan ya ping. Nomor telu taat karo bojo, wong wadon kaya niki kapan-kapan mati swaya-waya swarga kecekel masuk swarga lewat pintu mana saja. Allahumma amin. Mulane saya pernah ditanya, "Gus, saya mau tanya." "Oke, apa?" "Saya seorang istri ini suami saya." "Ya, apa?" "Saya itu ketika Syawal, ketika sholat Idul Fitri, apakah saya boleh berangkat ataupun apakah saya tidak boleh berangkat?" Khusus wong wadon yang titelnya seorang istri, ibu, jenengan punya pilihan dua, mangkat ya kena, ora mangkat ya ora apa-apa, asalkan titelnya seorang istri, ibu. Besok sekarang Rajab, besok Sya'ban tambah Ramadan. Jenengan seorang istri, seorang ibu boleh mangkat ya kena, orang mangkat ya kena, asalkan sing titele seorang istri. Sing perawan mangkat. Bukna kana nemu jodoh? Loh. Iya, sing bujang mangkat. Bukna kana nemu jodoh, siapa ngerti? Oh. Ije. Saya katakan yang berangkat ada sunahnya, yang tidak berangkat pun juga ada sunah-sunahnya masing-masing. Bu, ada seorang ibu yang tidak berangkat sholat Idul Fitri, boleh? Boleh, asalkan tadi wong wadon istri punya suami, karena sunahnya kepada suaminya. Ibu yang tidak berangkat, yang pertama ketika takbiran, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallahu wallahu akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Salat subuh ibune. Salat subuh, setelah salat subuh ibu menyiapkan pakaian seorang suami. Setelah menyiapkan pakaian seorang suami, ibu ndamel unjukan. Kenapa? Sunnahnya sholat Idul Fitri sebelum berangkat sholat ora ketang banyu sak gelas utawa sak tegukan kon pada ngunjuk. Beda kalau sholat Idul Adha. Nek Idul Adha sunnah makan dan minum setelah sholat rampung.
Idul Fitri sebelum berangkat sholat kon pada ngunjuk ora ketang banyu putih ora ketang sak tegukan. Ibu ndamel kenunjukkan bapak, bapak siram dandan sing gandeng dandan sing wangi ya Allah. Bapak tindak ngunjuk rihin tindak tak amin nggih Beb. Cucup tangan niku. Wis wudu nyucup tangane sing wadon ki batal. Lho bojo nyucup tangane sing wadon utak sing lanang niku istri nyucup tangane sing lanang ketika masih dalam wudu niku batal. Kenapa? Bojo itu hukumnya itu orang lain, bukan mahram. Bojo itu mahram itu kan orang-orang yang dilarang dinikah, ndak boleh dinikah. Jadi ketika bapak sudah punya wudu. Oh ngoten. Ngoten. Kersanipun? Tesi jumenang. Gus sekedap Gus. Niki panitia ngersakaken supados wonten informasi. Nggih. Gimana kok dipun tariki infak sodako? Ngoten. Tapi bukan ganti amplop kita berdua itu bukan. Niki kotak infak kagem napa nggih Pak Lurah nun sewu? Oh ngapunten nun, Pak Lurah mon ditangleti yo bingung. Intine pun kotak amal jariah menika kagem perawatan lan kegiatan wonten ing Masjid Jami Bani Muhammad Zain. Lah tatos ceramah niku kan susah diduetaken. Susah. Nggih, tatos karena paling... bukan pasangan. Susah. Loh, kalau yang kembar diaksikan pasangan, mudah konsepnya. Kita kan bukan pasangan. Jadi susah dikonsep. Jelaras ketahe latihan rumin, nggih menika panitia harusnya menyiapkan wadah. Wadahnya menika adalah tempat kangge latihan sak derenge. Dados matur kita niki walaupun wis biasa ceramah ya tetep kedah di konsep terlebih dahulu Pak. Salim beto umat, beto jamah kathah, mbok sampai salah niatkan malah dados repot. Pramila panjenengan dipun suni ikhlas ing manah kagem memberikan sedekah jariah. Sa ikhlasipun panjenengan. Ngaten nggih Bu? Saestu niki bukan kangge kula kalian Mas Ulin, tapi menika kagem kegiatan wonten ing Masjid Jami Bani Muhammad Zain. Karena masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kama sali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli thumbulatin mi'atu habbah. Wong senang sedekah iki kaya dene nandur wiji siji tukule pitu setiap tangkai mangke cabangnya 100 100 ping pitu insyaallah 700 tesi ditambah janjinipun Gusti Allah wallahu yudhaifu liman yasha. Gusti Allah bakal nambah jumlah pahala bagi siapa saja sing badhe senang sedekah. Amin Allahumma amin. Niki badhe lagu selawat napa niki Gus? Badhe dari kulo nampu kulo dari jenengan. Ya kayaknya wong wadon melu wong lanang ya ora apa-apa lah. Pokoke melu. Ros, ngadanya Ros. Nggih. Dari kulo nampu kulo jenengan dari kulo. Kita nderek Kanjeng Nabi Mamon, Gus. Oh, ya, ben bareng-bareng mlebu swarga kabeh. Amin. Amin Allahumma. Shalli ala Nabi Muhammad. Idza madam nu adam. إذا مضى بن آدم انقضى عمله إلا من ثلاث صدقة جارية أو عمل ينتفع به أو ولد صالح يدعو له كندك المياس يا عمري يا حسين الباني كلا يسري kandung kalamai asya umari iya Husain al-Bani kalayusari inta ahlan nas fi nadari jalla manasawak ya qamari ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ya Asyadi wa ya Rasulullah salamun alaika ya Rabbi ya Asyali wa Darati Atbatai ya Adi ya Rasali ya Uhaila Lutuh iwan Darati kan arah
no sole bagus antine kerono mapan sari ilmune kang arano sole bagus antine kerono mapan sari ilmune lagu tariko lan ma'rifate uga agekot manggon rasade ya Rasulullah salamun alaikum ya Rabbi ya Rasulullah salamun alaika ya Rabbi dirwat ya Rasulullah atbatai hati ya Rasul ya Uhailan Jua dan saya memakai kotak infak tetap berjalan, sholawat dilanjutkan kalian Gus Ulin. Matur sembah sun sangat keluarga besar saking Masjid Bani Muhammad Zain. Ngapunten saderenge iki panjang kedah ikhlas tak tinggal disit Gus. Nggih. Maafkan aku harus meninggalkanmu. Salene iki kedah dibagi-bagi mali wektale. Amargi kita ngenderek berjuang sareng klosun panjenengan monggo kanti hikmat midhangetaken mauidhoh hasanah ingkang samangke tesih dipunlanjutaken kalian Gus Ulin Nuha. Sumangga sedaya kalepatan ing pamunten Pak Lurah, Pak Panitia sedaya, mudah-mudahan pengasan dinten menika mboten manfaat masalah ugi barokah. Nyuwun tambah berkah pangestu Gus dalam ngrasakaken perjalanan non sewu. Sederenge sedaya kalepatan ing pamunten. Wonten ya kata-kata yang terakhir cekap disampaikan. Pun. Oh ya sudah. Hati-hati di jalan. Siap, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mbak Mumbuni teras wonten ing Temanggung, kula wangsul teras teng Pemalang. Sewang-sewangan. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Baleni. Ya Rasulullah salamun alayka ya Rabbi. Kasane orang kesasar roh lan sukmane lamun balastra ing pungkasane orang kesasar roh lan sukmane den gadang Allah swarga manggone utuh mayite uga ulese ya Rasulullah ya Rabbi ya Jal ya Rasulullah salamun alayka ya Rabbi anjani wa anjatayyati ya Rabbal alami ya Uhailal Juhati wa Rabbi sallu ala Nabi Muhammad. Sak menika bunyai ngrasak wonten ing Temanggung, kula niki wangsul teras wonten ing Pemalang niki juga wektale mepet. Sak menika nglegani mriku nglegani mriki kersanipun wong nyatani gawe bunga tiyang sanes niku ndapatkan ganjaran Allahumma. Mugi-mugi sing sami rawuh panas-panasan ngeten niki tambah panas tambah gedhe ganjarane. Tambah nglemprek tambah gedhe ganjarane bokonge. Temenan mulane kadangkala nuwun sewu wong niku kadangkala nek ngaos besok sing jenenge jazat. Luqmanul Hakim ngendika kepada anak-anaknya nopo bahwa awake menungsa kiye ana ruh
manggon nang jasad, jasad disogi ngamal. Teluni kibali kemaring beda-beda nggon. Ruh nyawa kembali kepada Allah. Jasad balik maring kuburan dipangani belatung. Ngamal balik maring awake dhewek. Telung perkara niki. Ruh kondur maring Allah, balik maring Allah. Jasad balik maring alam kubur, kuburan pangan belatung. Ngamal balik maring awake dhewek. Mulane napa nek cara kula memang bener. Napa sing jenenge jasad kuwe penting. Kan kadang kala sekarang zaman sekarang anak-anak bae warna-warna. Sing penting eling Allah, sembahyang ora perlu. Sing penting eling pangeran, perkara sembahyang syarat ora penting. Nuwun sewu pangapunten. Kita memahami jasad ana loro. Yang pertama, jasad sebagai ad-dunya mazra'atul akhirah. Yang kedua, jasad sebagai lantaran hubbud dunya. Sing dadekna jasad ora penting ketika jasad disengi maring barang-barang sing ora penting juga. Napa perkara-perkara sing gawe wong kuwe cinta karo dunya. Tapi ketika jasad dinggo sebagai lantaran ad-dunya mazra'atul akhirah, tanduran besok manggon nang alam kubur. Tanduran nang alam dunya panene teng alam kubur mriko niki jasad. Mergane apa? Wong kuwe teyeng sujud nek nganggo jasad. Wong niku teyeng sedekah nek nganggo jasad. Wong kuwe teyeng kumpul karo tangga teparo sedulure api karo tanggane nek nganggo jasad. Wong niku teyeng sembayang sujud salat selawatan sekalipun nek ana jasad. Jasad di sini adalah sebagai ad-dunya mazra'atul akhirah. Wong sikir kampak napa penak oleh ngomong. Sing penting eling karo pangeran, sing penting eling karo Allah, salat engkongkoan, sing penting eling karo Gusti Allah. Pangapunten jenengan ngelih, jenengan lapar, weruh segak, weruh roti kur dideleng tok ya ora bakal wareg. Weruh roti kur dideleng tok ora bakal wareg. Weruh bojo kur dideleng tok ora bakal meteng. Lho mung nggih. Butuh syariat. Mulane napa? Nuwun sewu miki Mbak Mumuni mbahas perkara gedang, tegolete maning gedange. Yang namanya jasad, walaupun ketone nek model dunia ora penting, perhatikan jasad itu penting. Nggo napa? Mengawal ruh. Jasad itu nggo mengawal ruh. Contohnya apa? Gedang. Gedang nek sapa ditandur metu wae, wae terus kemudian matang teng tangane kula jenengan, gedange kuwe diarani gedang sing sempurna nek anak gedang, gedang anak kulite. Gedang diarani sempurna kena dimaam jenengan ya kepenak enak le maam nek gedang anak kulite. Walaupun ketika gedange matang kulite, ketika dipangan kulite dibuang. Kecuali gedang goreng. Tapi jenengan kerso dahar berarti jelas gedange suci, gedange bersih, mergane ana bungkuse ana kulite. Walaupun ketika mengkuin nopo gedange didahar mesti kulite dibuang. Kulit niku jasad, buahe niku ruh. Jasad nggo ngawal ruh kita bisa eling karo Allah, nglakoni syariate Kanjeng Nabi, kita tetap butuh jasad. Shalawat ala Nabi Muhammad. Mulane napa nun sewu wau dingentikani idza matabnu adam ing qata'a amaluhu illa min zalasin. Yang pertama sedekah jariyah. Wong kuwe bakale mati, bakale pedhot ngamale illa min zalasin kecuali telung perkarane. Mulane nek Sunan Kalijaga gambaraken perkara niki hadis niki, niku wong mati dipendhem nang alam kubur, nang kuburan diganjel karo bal gawene kang lemah. Blondo-blondo teng riki jenenge napa? Gelu. Nah, Sunan Kalijaga niku ngaranine gelu. Gelu nggih, gelu. Wong mati dipapanaken nang alam kubur teng kuburane dimakamaken diganjel karo bal gawene kang lemah, blondo-blondo.
niku jere Sunan Kalijaga jenenge gelu. Gelu kuwe maknane jere Sunan Kalijaga menungsa mati tapi ora tugel perkara barang telu. Siji sedekah jariah, loro ilmu sing manfaat, telu anak sing soleh sing pada gelem donga. Mulane napa? Siji sedekah jariah ibu wau, sami sedekah infak didamelaken napa teng masjid untuk memakmurkan masjid Bani Muhammad Zain, kemakmuran masjid, untuk kemegahan masjid, untuk keaktifan masjid, kemakmuran jamaah masjid, apik masjide, mempeng salate, rajin ngibadahe Allahumma dadi masjide. Siji sedekah niku jenengan jar dadi sing arane jariyah sekang tembung jari. Jari kuwe artine tangga teparo. Napa sedekah jariyah? Amal kesaenan sing kena dirasakna tangga teparone. Wonge sing sedekah wis sedo tapi tinggalane esina ngalam dunya. Lah tinggalan niki tetep berlanjut ganjaran kula jenengan kutul alam kubur. Tapi ngati-ati amal ana amal jariyah, dosa juga ana dosa jariah. Kulo baleni, amal ana amal jariah pun dosa ana dosa jariah. Contoh. Siki zaman al TikTok. Zaman apa? Al TikTok. Mbak jenengan dolanan TikTok. Joget-joget nang arep HP kaya welut tepanasen. Kote. Gambar diunggah nang TikTok diteleng wong akeh, terutama wong lanang. Ngundang sahwate wong dosane wong lanang. Selama gambar esiana nang HP diteleng nang wong lanang, diteleng nang wong akeh, ora patut di hadapan orang banyak, walaupun sing ngunggah sing dadi model bintang is mati, tapi dosane tetap nusul maring wong sing ngunggah niki. Mergane apa? Urusan nang alam dunya urung rampung, gambare isana nang HP nang dunya esih nggo delengan niki HP. Ibu dolanan Facebook, Facebook dolanan Facebook, ibu ini nulis ngetik apa yang anda pikirkan, tulis cerita kena tangga ini lah orang kaya tangga ini nyong jan medite pol dan sebagainya, tulis nang nongkono nih gila. Walaupun si ngetik sampun sedak, tapi tulisannya si anak nang HP diwaca nang wong ake lantaran media sosial, si ngetik esoligan kiriman dosa kang alam dunya. Mergane tulisan niki nopo memprovokasi wong liya ngajak